biasane niku ndarane kula namung panjenengan mawon to. Lah niki kok wonten 3 cacahipun. Lah menika sinten to, Ndara? Iki mono kadangku ya. Kadang. Oh, kadang sambung. Pengen sawiran apa ora? Lah monggo dipun tepanke. Diwanake ya. Nggih. Iki yo nyanyi. Kula nyakis. Nggih. Aku kadange Kang Mbok Sundari jenengku Retnawati. Oh, Ndara Retnawati. Ingkang setunggal, Ndara sinten nggih? Ya ditepungake ya piye. Aku Retnosari. Oh, Ndara Retnawati dalah Ndara Retnosari. Wah, panjenengan sakniki mulya lho, Ndara. Heeh. Iki dhewe. Wiwit dina iki bendaramu ora mung cukup sawiji aku dhewe. Kalebu Diajeng Retnawati lan Retnosari iki uga kalebu bendaramu putri. Mula ya saupama wae kadang-kadangku iki ngersake apa wae. Sliramu kuwi sing kudune nyepake. Kula niku boten ketan pripun-pripun. Kula niki abdi kang kinasih kaliyan Ndara Putri. Kula nggih namung ngastokaken dawa menapa ingkang dados utusan dumateng panjenengan, Ndara. Sliramu rak wis keprungu dhewe to Diajeng. Ditambah ing mengkone saupama sliramu kepengin apa wae. Enggal kondo kelawan biyong nyatis. Oh, mesti bakal dituruti kok. Ah, mangke jenengan kula turuti. Menawi badhe ngersakaken diwedangi, mangke nggih kula wedangi. Iki lho ya, kok diwedangi iki lho. Pripun? Demong kamu dalan kamu dodok. Lah kula niki kan abdi menjalankan tugas. Tegesane niku diaturi wedang ngoten. Kang Mbok Sundari, kepiye Diajeng? Ngajeng panjenengan menika matur kalih beliau nyati. Iya. Nanging kula badhe ngetake napa kemawon Kang Mbok. Kang Mbok Sundari badhe nulungake. Pancen bener Diajeng. Beliau nyati iki minangka dadi paseksen. Sliramu ki wis tak anggap kaya sukandang sukandung dhewe. Upama sliramu kepengin apa wae, waton Kang Mbok Sundari kuwi ndarbeni ing mengkone bakal tak tulungke kok Diajeng. Kang Mbok Sundari, iya piye coba? Retnawati iki ora nyanyi sing kaya iki lho Kang Mbok. Napa jenengan iki kok dumuk-dumuk napa? Boten pareng dumuk-dumuk agemane Ndara Putri. Ndara Sundari jenengan ya ampun mendel mawon. Ya ora apa-apa to. Dedek didumuk. Sing nyuwun. Sing nyuwun ki ya kadangku dhewe. Alane apa yen mengkone aku bakal menehi. Mangke disuwunke kalih Kanjeng Rama mawon. Aku mau dilalui karo Kanjeng Rama. Aku nuwune kagungane Kang Mbok Sundari wae. Wis krungu dhewe, krungu tara kowe kupingmu tok nyatit. Nggih pun katon jenengan Ndara. Iki njaluk tak potong bayaran. Ora usah mbok potong bayaran dhewe wis mbok bon. Potong bayarane wong. Coba iki tampanono. Sijinan ya. Mbok diagengno to Kang Mbok. Dene tresnane sampean kali kene kok boten sangat kalih kalih biyung nyatis wae kane kene diana. Mriki kula agemke, kula agemke. Coba. Niki kadange jenengan kok manjak sanget to, Ndara? Piye ya? Ya ora cilik, pancen isih cilik kok. Rasane sekeco. Wonten pundi niki? Ya sliramu cukup mendel wae dia. Nek ra lungguh ora bedok aku. Alon-alon bae. Iya, aku
jen rumangsa. Diajeng Mbok. Iki ra yo apa sing tok suwun wis tak paringku. Wis marem atimu. Oh, durung to Kang Mbok. Aku pengen sing kaya iki wis elek aku mau iki aku delok sing panggungane Kang Mbok Sundari. Aku kepengen sing ngeten iki lho Kang Mbok. Kok kok dereng gandah to Kang Mbok. Ngene wae yo diajeng. Yen sliramu kepengen agemane Kang Mbok, mengko Kang Mbok bakal matur ing ngersane Kanjeng Rama. Mesti wae bakal dipundhutke kok diaji. Boten kula nyuwuni kagungane Kang Mbok Sundari kemawon Kang Mbok. Piye to nyuwun kalih Kanjeng Rama lak gitu Kang Mbok. Kaya ngono piye biyo. Jenenganiku nggih ngoten kok Ndara. Pun diparingi nggih sampun. Daneng iki mengko katimbang kadang padha rewel. Ora diparingke aku nangis to nangis. Nangis sing banter Ndara. Ambemu kuwi lho. Banteripun Kang Mbok lagi turun to. Ya diaji. Kene-kene tak ademke. Duh, kadang. Ipun pripun saya atonan. Niku nek cara kula niku mboten sudi nggih dulur kaya ngoten. Aku ora sudi sapa luwih dulur kaya kowe. Aja sire cilik. Lara. Niku yo nyatis menika kaya makono. Niku nek kadangku padha nangis ngepun sing kena. Jengkel lho. Aja jengkel. Iki mono bendaramu putih. Kok Ndara agemane jenengan iki pun telas nggih. Ya ora apa-apa. Ya ora dadi apa-apa. Mbok Kanjeng Rama. Apa kelawan sisa tak jaluk. Jalukan kadang. Ya kemarin Kang Mbok. Kula kepengin diagungke kalih biyong riyin mawon. Alah rewel. Gene aku sing cilik kudune aku nyuwun apa ya kudu diparingke. Enggak Ndara. Bakone gak pareng metikur. Lah endi wonge? Aku niki kok. Ora ketok Ndara kandhane Ndara. Amet ge Ndara. Aduh sakit aduh. Asli Kang Mbok. Asam to biyo. Ndara nek mboten diblesno niku mboten blusuk. Ngono. Lah ketoke kaya cepet. Ketoke kowe iki pengalaman to biyo. Lho lah nggih no. Aja kaya ngono ya Rini. Besok-besok ora kena diambali. Iki mono bendaramu putri. Lah salahne kurang elek Ndara. Kudune duweni subasita lan unggah-ungguh ya. Jangan nggih ngoten kok Ndara. Piye coba? Aku diparingne kabeh to Ndara bener. Jenengan niku lho mboten gadah niku. Lah kuwi banget tresnaku kelawan kadang. Ampun. Biasa iki Kang Mbok. Sekabihe ngageme Kang Mbok Sundari wis tak ulungke. Aku njaluk kanthi banget kelawan sliramu. Aja duwe rasa meni kelawan Kang. Boten menika kok Kang Mbok. Matur suwun kalih panjenengan. Wis tenang. Wis ora kepengin nyuwun apa-apa wae. Nanging niku Kang Mbok setunggal meleh kok. Oh, kepajengan padha niku to Kang Mbok. Sliramu kepengin iki. Kepun kepangaken sing Kang Mbok. Ndara Retnowati dalah Ndara Retnosari. Panjenengan menika sampun kagungan. Apa niki kalung? Iya lah, aku kan iki cilik to Sampun gadah. Aku kepengin kalung sing gedhi yo, sing dawa sing gedhi. Engko tak tumbasno sing 2 kilo. Aku ora percaya yen sliramu ki arep lukokke. Iki mi cilik ki lah, aku pengen sing dawa sing gedhi kaya kagungane Kang Mbok iki kok. Tetep bae aku yo ora bisa yo. Ora ketang kaya kepengin ngomong mawon. Ah yen tinggalane Kanjeng Ibu sing wis suwargi. Menengake. Ing mongko aku biyen diweling ora entuk diparingke sapa wae. Lah menawi ngaten nggih ampun diparingke, mangke disuwunke kalih Kanjeng Rama mawon. Diajeng Retnowati lan sliramu Diajeng Retnowati. Kang Mbok Sundari. Kang Mbok Sundari jaluk pangapura kegede kelawan sliramu yo Yayi. Yen sliramu kuwi kepengin sangsangane Kang Mbok, aku ora bisa ngulungke. Sipun ora bisa menehke. Ing ngadu panjenengan matur terus kalih kula Kang Mbok.
Menawi kula ngersake napa kemawon dipun daringi. Nek kula ngampil niki kedhak mawon lho Kanggo nggih diparingi Boten diparingi kula ngampil sekejap mawon Kang Dian. Ora teges Kang Mbok Sundari kuwi ora tresno kelawan sliramu ora. Nanging sliramu wis keprungu dhewe to. Yen sansangan sing ndak agem iki tinggalane Kanjeng Ibu sing wis wadi. Ora kena diparingke sapa wae. Nanging sing ngampil niku kadang panjenengan lho Kanggo. Kula ngampil sekejap mawon Kanggo. Yen pancen sliramu wis kedurung banget kepengin duweni kaya sangsangane Kanggo, mengko ndak suwengke kelawan Kanjeng Rama. Boten, kula kepingine kagungane Kanggo Piye Sundari. yo paring izin Kanggo, aku malah sansaya bingung. Ampun, Dara. Sekejap kok Kanggo, mungkin kula maksulke kalian. Enjeng-enjeng kula jak teng pasar rino, kula tunggu. Aku mau pasar Kino besok sesuk ya kepingine saiki aku. Saiki diparingi yo Kanggo. Jajing retosan iki. Bola bali aku jaluk pangapura kelawan kowe. Aku wis bangga yen sansangan iki tinggalane Kanjeng Ibu. Aku ora bisa. Kadyan to dirirani apa wae. Aku tetep ora bisa maringke kelawan kowe. Aku jaluk pangapura ya diajan dari kok boten saged nglungke sansangan menika kan. Yen wonten panjenengan boten tresno kalian diajan aja kaya ngono diajan. Yen tresno mesti wae aku tresno kelawan sliramu sak putumu. Kadyan sliramu kuwi kadang sambung. Ning jero atiku wis tak anggap kaya dene kandangku dhewe. Kula sliramu aja duweni rasa curiya sing kaya ngono. Kula nyambung ngampil Kanggo Sundari. Sepindah meneh kula ngandali. Kula pengen ngampil sansangan sakmenika Kanggo. Dipun ulungke napa mboten Kanggo? Ora bisa. Kita ngono bakal tak karo Kanjeng Ibu lho. Bengok cilik-cilik. Ana apa kowe? Kanggo Sundari menika nakal Ibu. Supaya dijilike. Boten. Ketika Pak kula kabeh sangsang menika mboten dipun ulungake lho Ibu. Kowe nek wis duwe to sansangan iki. Iya lah. Menang dhisik. Kok siji jiwit, siji jawe, siji Menika nakal kok Ibu. Asline kok kowe niki lho jelek mik Dora. golek mik apa golek mik? Jelek mik Dora. Aku. Sundari. Ibu Rokmi. Apa bener kadangmu iki mau ngambil sansangan? Leres Ibu. Kadang-kadang kula menika sami kepengin sangsanganipun kula. Nanging Ibu, kula nyuwun pangapunten. Menawi sedaya kadang kula menika sami kepengin sangsanganipun kula. Kula boten saged mulungke. Jalaran menapa Ibu? Sangsangan ingkang kula agem menika tilaranipun Kanjeng Ibu ingkang sampun suwadi. Iya ngono. Sundari, Kula Ibu, kowe ra tresno kelawan pun ibu to iki? lair batin kula tresno panjenengan Ibu. Nek sliramu tresno kelawan pun ibu yo nggih, Cahayuna. Ibu sing ngampil sangsangan. Panjenengan ingkang ngampil ya. Sajake kok bingung. Ibu sing ngampil nggih. Jarene kowe tresno kelawan pun ibu. Tulus lahir lan batin. Coba aku kepengin ngampil
ngrasakake sang-sanganmu sedelo bae. Ibu, saderengipun kula nuwun pangapunten ingkang ageng. Kula sampun matur kaliyan panjenengan. Derek sang-sangan menika pilaranipun Kanjeng Ibu. Mila senadyan panjenengan ingkang ngampil, kula boten saged tulungi. Kula nyuwun Kaya ngono. Bener-bener kowe turunane wong modhian. Punajan mawon Ibu. Sakno. Kula Aku mbok anggap apa, Sundari? Kanthi aku nembung sing alus kaya ngene. Jarene kowe tresno kelawan pun ibu. Ning nyatane, Sundari. Sang-sangan iki kowe matur yen ketinggalane wong tuamu sing wis modar. Heeh. Kowe isih temutan wong tuamu sing dipendhem ning kuburan. Hah? Oh, dipenajan Kowe sing nyiwakake kelawan aku. Ning ngono kowe ora nganggep aku ibumu. Ora ana gunane iki nduk kelawan aku. Sundari, dengan niku sampun kula anggap dereng ibu kula piye. Sakrupune kula kalen rek pinara susra. Boten sedidik kemawon kula menika beda-bedaan. ora ana gunane kowe matur kelawan ibu sing kaya ngono kuwi. Sundari, rupamu ayu, lambemu mingir-mingir, ning gegedhohanmu ala. Pasuryaning ayumu kanggo ngracuni atiku. Amarga kowe sing gawe larane atiku, Sundari. Oh, dipenajan mawon Kanjeng Ibu. Umpur Rasake nek kowe wani kelawan aku. Dupet aku ibu sambungan. Kowe ngiwakake kelawan aku, Sundari. Ya wis ora apa-apa. Nggonku golwentrah kelawan kowe kaya kowe anakku dhewe. Iki apa? Piwalesmu kelawan aku kaya ngono, Sundari. sampun dipenajan mawon. Kula nyuwun pangapunten saderengipun. Ora ana pangapura kanggo kowe. Amarga kowe wis nato ning ati. Oh, dipenajan Kanjeng Ibu. Nek kowe ngrasake lara. Ora beda ning atiku. Atiku golorno, Sundari. Ora usah sambat. Yang papan kene ora ana ngomong kejaba aku. Lan anakku loro. Kowe ora weruh lelakonku, Sundari. Rekasane anakku luwih rekoso tinimbang kowe. Ora usah ngrasakake lara. Amarga kowe sing gawe tatu ning atiku. Oh, sakit. Aja sambat kelawan atiku. Niki niku aku. Ben dirasake. Kowe ngrasake lara. Kowe sambat. Niki ora ana ramamu mung kejaba. Ada tak pateni, ada tak blendas, ada tak indah-indah. Rasakno, Sundari. Kowe ngrasake lara. Nang papan kene ora ana sing bakal ketulung kelawan kowe. Rasa sambat. Oh, Kanjeng Ibu. Amarga kowe sing gawe mangkel ati.
pun tansah batal kok Kang Mas. Mila kula wangsul kemawon wonten ing Binangun. Ojo. Pun kira mawon ya mawon kali kancanipun. Ana perkara iki dilebok sing apik. Iki kula warga malah kaya ngene kepiye? Lah pripun putra panjenengan Sundari rewel terus? Rewel kepiye, Bre? Nuwun menapa kemawon boten kersa kok Kang Mas. Ojo susu balik. Perkara Sundari. Tak ngerti sing apik ya. Betul wae sing apik. Ini Sundari. Iki aku nuruti kelawan penjaluk murid kala semono. Sarene nyuwun ibu saiki wis tak tuntut ibu. Kayak tambah sedulur loro. Ya, dadi nek kene kowe kudu manut karo ibumu. Kowe aja karepmu dhewe. Rama iki wis ora nate ning dalem tansah ngayahi kewajiban. Nek kowe ora rukun karo ibumu karo sedulurmu, iso dilakake malah kowe dhewe. Iya nggih, Sundari. Mbok yo kowe iki manut kelawan pun ibu yo nggih yo. Ora keton abot sanggone ngumpulah kamu kowe ora tak beda-bedake kok nggih. Sikat, Bu. Ora ning Indonesia. Jenengan menika ampun rewel kok Kang Bu. Wes kono ben manut ya nek. Nggih. Karo aku ki manut kok. Oh, nggih panjenipun kalih ramanipun. Wis to. Kalih kula boten nate manut. Mengko tansaya suwe tansaya manut kawon kang sira. Nggih. Mergo kae saya bocah. Pikirane durung rangkep. Wes ngono ya, Nek. Aku tak ngayahi kewajiban yo. Kok panjenengan iki kaya kewajiban terus? Ya pancen kaya ngono. Parangka dalem iku jompro ki akeh kewajibane kan kudu dirampungake. Ngaten, iki sedaya kula wae mboten dados napa. Wes terus sing rukun karo keluargamu. Iki sampeyan kanjeng Ibu. Raja Sewa lan Bejo. Nggih, kula Bapak. Kowe mapan ana ing pertapan Arga Belah. Padha becik li. Kalih sing sambi kala Bapak namung sungkem kawula kadur Tak Bapak. tampa panestune wong tuwa ditampani ya li. Sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken jimat teguh kahuwanan kula Bapak. Jar sila Paring dawuh Bapak, padha becik. berkah pangestunipun Bapak anggen kula tumapak wonten ing Arga Belah boten wonten alangan punapa-punapa Bapak. Ya. Ing boten katalumpen. Kula ngaturaken sebabipun dipunjuk Bapak. Tak tampa panestune wong tuwa ditampani ya li. Estoaken dawuh Bejo Kula Bapak padha becik. Pangestu panjenengan dalam sowan kula boten wonten rubeda napa punapa namun sungkem bekti kula kunjuk Tak tampa panestune wong tuwa ditampani ya li. sangat angin kula nampi mugi ndadosaken jimat. Ya, Bone, Pripun? wajibanmu wis rampung. Ya ini, naik babakan kewajiban menika sampun rampung sedaya. Ya, Lah kranganipun sampean nampa emang sampun kepakan sedaya. ya kaya ngono kuwi. Kena kanggo tepa klodo siswa sing mapan ana ing Arga Belah. Pancen kados Ya, ngaten. dikepenakna. Nggih. Le Braja Sela lan Bejo. nggih Bapak Jroning urip ana ing pertapan Arga Belah. Wajibanmu nggonmu gladen cilik. Coba dikandhake iki. wah Bapak sak sampunipun kula mahasiswa tengene sampean Bapak riyen tiang-tiang niku sami mboten ngajeni kalih kula sak mulai kula mahasiswa sampean Bapak kula olah bilaraga olah tetandingan olah aji bilaraga sampun sampurna Bapak. Ya kaya ngono kuwi. menika leres Bapak ingkang dipunaturaken Kakang Braja. Wah, Boten enten sisipipun. lah. Semanten ugi kula bapa. Sak sampunipun kula mayaswa wonten ngersa dalem panjenengan. Estunipun tesih
wonten setunggal kekuranganipun. Apa iki? Kula niki tesih Joko. Mbok ya panjenenganipun paringi kula aji japa mantra kangge milut para wanita. Jalukane ta. Jo, Nggih kula apa? Raja lan Sira. Nggih, apa? Bab bocah wadon kuwi gampang koyo duwe gawean sing gumathok. Nggih, nggih, nggih. Mergo kowe urip ana ing pertapan. Harga belah iki mau ngomongke Kanjeng Pangeran Purbawinata. Kapan boyo Kanjeng Pangeran Purbawinata? Iki mengko dawuh. Apa wae kowe aja nganti padha lirwa. Aja nganti ngujiwake ana gawe apa wae. Tandang tanduk salah tingkah. Sarta samu barang apa wae kuwi kudu andhap asor marang Kanjeng Pangeran Purbawinata. Wah, nggih, nggih. Sajake berdake padha ngoceh. Mbok menawa wae iki bakal ana tamu. Nggih, ya ini biasanya ki ngaten kok, Nggih. Yen ndak iki nganter kados ngaten iku ajaran tamu. Nek pancen kaya ngono jumbuh karo pangimpen. Kula mangsane omah iki ketiban daru. Oh, ngaten iki. Ya. Iki sajake Kanjeng Pangeran Purbawinata. Ana kawigawe. Sing baku kowe metu ana sanjabane pertapan Argoblah. Ya, Bapak. Ngaten Bapak. Oh, dipun. Nggih, nggih, Pak. Pamit, Bapak. Pamit Bapak. Sampai selesai. Loh, lah niki kok. Kanjeng Pangeran Purbawinata. Nggih, kula wonten dawuh. Tiyang sepuh ngaturke pangabekti. Kula tampi dawah sami-sami. Kongso wangsulipun sugeng pangabektinipun Ju. Kula tampi nak. Dadosaken ageng manah. Bapak Guru Resi Mahayana. Sowan kula wonten pertapan Argoblah. Mung saperlu kula badhe nyuwun sabiyantunipun Bapak Guru Mahayana. Wingi menapa Kanjeng Pangeran? Nalika jumenengan agung wonten ing Tunjung Pura. Ing antasipun kula Pangeran Purbawinata dalah Yayi Pangeran Tejokusuma. Nggih. Ning kalungguhan menika ngejaget dados ratu wonten Tunjung Pura namung Yayi Tejokusuma. Kula mboten rila, mboten lega jroning ati. Kalawan Tejokusuma ingkang nyepeng dhateng pangawas tunggal wonten Tunjung. Duh, kula nyuwun sabiyanipun kados pundi caranipun Tejokusuma kedah mati saking tangan kula. Nak Mas Pangeran Purbawinata. Nggih. Bab pejahipun Kanjeng Pangeran Tejokusuma menika gampil. Metik kowe ranti jalaran napa? Kedah ginakaken parti sambeko. Kanthi sampe kok Ngaten iki. caranipun pripun? Kula mangke utusan sedaya para bau. Para siswa-siswa kula. niki. Nah, Brojo Sela lan Bejo. Niki siswa-siswa panjenengan. Nah, enggal niki murid enggal. Brojo Sela. Bejo. Jajo. Menika murid enggal. Ngene, Brojo Sela. Nggih. Yen ngono aku pitaya. Nek kowe gelem sabiyantu karo Pangeran Purbawinata. Kalamun mengko aku kelakon rubuhake ratu ana ing Tunjung Pura. Nggih. Aku sing gawene panguwasa. Nggih. Kowe tak dadekake prajurit ana ing Tunjung Pura. Wah, mboten kula saestu niku. Mboten saestu niku kula. Sik to. Kok kowe ora piye karepmu? Kula mboten kula dadi prajurit. Piye to? Njaluk apa? Nek pun kelampan wong setunggal kula nyuwun. Apa to suwunmu? Wah, kula nyuwun rabi presiden. Aja dilegek. Nggih, mboten siap. Yo, Jeng Pangeran panjenengan boten sisa kuatos. Kula badhe sabiyantu Laras, laras bawa. Aku nyake janjian to aku duweni panguwasa. Aku ora lali kowe kang sing sakatriya. Saestu lho, nggih. Lajeng pinjang menapa? Nggo dawuh Bapak Guru. Kanjeng Pangeran Purbawinata.
Nggih kula gawuh. Mangke panjenengan kedah pinanggih dhateng Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Ingkang kapurih Nanung Sekar Cangka Wijaya Kusuma mapanipun wonten ing sanginggilipun Argoblah. Menawi piyambakipun mangke minggah wonten ing Argoblah tertamtu sedaya para murid Raja Sela Beja menika badhe nyepeng Tejo Kusuma. Sampun cetha gamblang dawuhipun bapa kula. Kula badhe ngrumini kondur wonten ing Tunjung Pura. Matur suwun Tejo Kusuma piyambakipun. Monggo. Raja Sela, Nggih. aku ora lali kalamun besok aku duweni dadi ratu Tunjung Pura. Wah, nggih. Monggo Kanjeng Pangeran Purbalingga. Raja Sela. Nggih, kula bapak. Ora dadak tak ambali meneh. Nggih. Kowe sesingklot lan sesingitan. Munggah ana ing pertapan Argoblah. Yen ana Kanjeng Pangeran Purbawinata, kuwi dicetha. Dikeproi. Ngoten. Sendika dawuh. Tambahin pangestu, bapak. Ya. Ayo. Monggo ya Ibu. Menang-menang wane. Aja geger. Gus. Ala Aku tak takon karo kowe. Jenengmu sapa, Gus? aku Tejo Kusuma. Lah iya to? Bener. Bener. Aku sidora bibik sinden. Bareng kowe jenengku kok njur padha gumuyu. Njur kowe sakatrine kuwi sapa? Lho. Ditoke kan. Aku sambang dalan kene. Jegri papan kene. Pikir tenang kok. Selo, jenengku Selo. Aku Tejo. Raja. Njur apa karepmu sakatrine ngaglah satengahing dalan. Mongko aku arep munggah ana sanduring Argoblah kepengin nandur Cangkok Wijaya Kusuma kanggo sarana anggonku jumeneng ratu ana Tunjung. Urungke wae. Mergo aku kepengin ketemu kowe, sepisan tak kethok bulumu, ping pindhone tak ecer-ecer. Sak kuduring awakmu, ya ora? Mongko anggonku munggah ana ing Argoblah saperlu nandur Cangkok Wijaya Kusuma kuwi kanggo katentremaning para kawula ning Tunjung Pura. Ya sing gedhe pangapuram, kalamun ora bisa nuruti kekarepan, aku bakal mbacut munggah ana sanduring Argoblah. Ora bisa. Tenane kowe kepengin mbacut munggah ana Argoblah. Iya. Pepalamu dudu sapa-sapa. Aku sakati. Ya kaya ngono singkirake wis. Wes, wes, ya, waduh. Kang, sampean aku. Yo. Alah kok kowe iki. Den mengko dhisik, Den. Aku sing lucu dhewe sing paling pol bandel iki. Kemlawe tanganku tiba ana ing siramu resikar merapat tak sembah lamaanmu. Sembarmu kaya bisa pecah aku. Lho, Maju garingat. kayat badangan bias. Pisan. Lah ngene kok sumbarmu gedene kok ngono. Lepo mae. Ngomong ame sak Lepo menang karuan. Ayo wong telu. Ayo wong telu. Ayo, Patene, aji. Tejo Kusuma. Jeneng kowe dadi ratu. Akeh kawulamu sing gething buru sengit karo kuwi
mung saperlu kepengin ngajak marang patimu Ki. Pawangan. Kaya ngarep kowe bakal paring ketulung karo aku. Iya. Sadurunge kok bacotake, aku kepengin sapa satraning kowe bukaan topeng. Yen to kowe weruh aku melas karo kowe. Gandangmu tak puculi luwih dhisik. Munggo kowe lagi weruh aku sejatine. Encong semua sawangan. Kang Mas Purbonoto. Nuwun sewu saderipun Kang Mas. Menapa Kang Mas Purbowinata wonten sambung rapetipun kalian tiyang tiga ingkang badhe nyegat kula anggen kula badhe minggah wonten ing Arga Belah. Iki Joy Kusumo. Ing ngarep aku wis kondo. Kowe dadi ratu durung sepira wae, kawula wis padha geting sengit karo kowe. Mula jeneng pengayomanku kudu bisa ngayomi parang kawulane. Ora pantes kalamun kang sira kang dadi ratu koning tunjungku. Mula ganti iki kowe karo aku ketemu. Pancen bocah-bocah sing keroyok karo kowe. Kae ngono takoni yen to kae kongkon aku. Kang Mas Purbowinata. Ya, miturut cara silah para ratu wonten ing kraton Tunjungpura. Ingkang wenang dados ratu ing Tunjungpura menika kedah mijil saking Bapa Raja Ibu Ratu. Mongko Kang Mas Purbowinata menika namung mijil saking garwa ampeyan. Sampun ngantos nglepataken kula menawi kula kawin suda minangka ratu wonten ing Tunjungpura, Kang. kabeh sora silah para raton yen to bisa kena dilani. Mergo aku duweni hak waris. Aku wenang dadi ratu ing Tunjungpura. Sara silah para raton sampun dipun serujuki dening Dewan Sapta Prabu ing Kraton Tunjungpura. Bersang pranatan menika mboten wonten ingkang wenang wae kejawi namung Dewan Sapta Prabu wonten ing Kraton Tunjungpura. Sapa kandha sing ngowahi Dewan Sapta Prabu ing kraton? Ing papan kene sing ana Teja Kusuma karo Purbowinata. Yen to kelakon aku mateni karo kuwi. Kabeh mawarana tembung sara silah para raton. Sing ana wong sing menang, sing unggul kuwi sing dadi ratu Mojo. Menawi mekaten palenggan Prabu wonten ing Tunjungpura badhe kula kukuwi. Ha, jaluk saka tangan. Menawi saged. Nanging menawi mboten saged sampeyan nglepataken Teja Kusuma wani Kang Mas. Maju kelawan pecah sirahku Teja Kusuma. Oi, mati priyaku. Os, ai, bos, oi, ai. Ai, kene margane Pak. Paungan iki nganggo topeng. Aku nelake gintangun. Jalaran pendengamu mitulungi marang aku. Ning aku kepengin ngerti sapa satraning kuwi. Paman Patih Dewi Guna. Sepisan malah nelakaken ngagemi panuwun kalian Paman Patih Dewi Guna. Ini sampun nyelametaken kula saking bebaya pati, Paman. Estunipun kula namung lantaran suwun sedaya kala wau namung kersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Sampun ingkang baken panjenengan sampun kuwal saking bebaya. Pramila menawi kersa sinipun monggo panjenengan kula aturi kampir wonten ing dalem kepatihan langkung rumiyin sinipun. Damel renaning penggalih kula menawi Paman Dewi Guna kersa ngampiraken kula wonten ing dalem kepatihan. Menawi mekaten monggo kula derah. Monggo.